tak rungokno kok buri sampean kok gremeng gremeng dhewe to, Mbok. Arep nyambut gawe piye mbok wong golek gawean yo angel. Aku metu iki mau yo cetane golek gawean ngalor ngidul ngetan ngulon ora entuk gawean. Iso ra iso nyambut gawe opo ta opo to lele. Koyo iki sithik-sithik nyerang sing kok opo to lele. Sama aku sing mbok no wis to. Pokoke kerja terus ora pilih nyemangi kan sing kok. Sampean apa mau balik nom neng lo gini mbak? Apa kamu kianya oleh? Nek sampean balik nom neng kok dak entuk gawean sing penak? Terus untuk gawean sing penak ini nyambut gawe apa toleh? Lah jadi PKPK dak kena. Lah ngene iki timbangane urip dadi orang duwe ngene iki rekasane ta umum. Saben aku dolanan dinyek koncoku. Kae lo rokin, kok rokin. Aku mang dadi sapa? Lali kok guyu lho. Aja guyu aku lali. Suratama ya le, kowe iki jenenge Suratama. Ya. Ora rokin. Ya Master Rokin Suratama. Wah, jalurannya panitia lakon wis kuwala iso dijaluin neh. Enake iki dilakon. Dadi Suratama iki dinyek. Aku anggere dolanan karo kancaku. Kalau Suratama anake ora duwe ora ana sing gelem kekancan karo aku, Mbok. Ngenes atiku. Bareng aku lunga delalah awak nek ketemu bejo. Bejo apa ya? Aku ketemu karo cawe edo, Mbok. Masa? Sumpah lho. Ketemu cawe edo. Ketemu cawe edo ayu nih rakaru. Ayu? Walah, terus gue pilih. Bareng ketemu. Aku ya seneng, kono ya seneng, Mbok. Kono ya seneng, kono ya seneng. Alah, ya gue sih ketemu cocoknya simpon ya seneng. Upama aku wis duweni pacar, kowe setuju, Mbok? Ayo setuju, apa wis gede aku yo cocok. Pokoknya anakku seneng, sewedok seneng wis kok budi dolane sing kok piye, tak dadekke ngaten. Lah nek ngono yo cocok. Terus piye le terus? Bocahe wis seneng aku, Mbok. Heeh. Bocahe kulite resik. Kulite resik. Putih. Putih. Rambute dikirik gondeng. Ning salon rambutnya brintik dadi lurus lho apa lek jenenge? Kirepone. Wis diganti to? Aja jenenge kuwi ora ana jenenge kirepone. Ayo kuwi ribonding. Wah gedhe dhuwur. Gedhe dhuwur lho, ora gak cocok karo kowe kok yo gedhe dhuwur kowe. Ning ngono sayange, Mbok. Sayange opo? Bocahe bisu kok, Mbok. Ora apa-apa lah aku wis kadung seneng. Lah nek bisu oleh piye carane ngomong? Ha sipo yo ora mudeng to lek ngomong. Lah wong ngomong karo wong bisu ae kok ora paham. Lah yo ora ngerti kok sipo kita ngomong ngene terus nek karo wong bisu omongane piye? Carane ngomong karo wong bisu kuwi yo nganggo basa isyarat tak, Mbok. Basa isyarat iki basa omongane to lek. Basa isyarat iki yo nganggo kode. Iya. Piye? Tak critani. Bocahe nang lak ketemu aku. Ketemu kowe. Papakan ning dalan. Ning dalan yo. Tak tokan takoni ra jawab jebul e bocah bisu. Lah aku ora kurang akal. Terus aku nganggo basa isyarat. Basa isyarat piye le? Bocahe terus tak awe. Gle. Lah iki tandane wirene yo. Sing bisu mah wis paham. Bocahe terus nyegah aku. Tak takoni. Bingung kan? Wong aku dhewe ya bingung. Maksud iki iku karepe aku takon. Takon opo, Le? Omahmu ngendi, Dik? Oh.
bocahe ngene. He. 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 Saru piye? Saru aja. Kuwi papane kok susu mbok dengoki. Aja. Ora saru ya, Bu. Saru le. Lha kok susu mbok dengoki? Iku ana karepe kok. Karepe piye? Jebule aku diduduhno. Dituduhno piye? Omahku gurine pabrik susu. Dadi susu iki tak demek ngene. Lah umpama aku arep demek ngene, ya ora tentu. Dadi he he he. Omah iki nguri pabrik susu. Lah kono takon. He he. Omah anti karepe. Ya terus tanggap yo tak pangsuli. Pangsuli piye le? He. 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 Hei. Prak-prak aja. Malah saru. Sopo sing saru? Lah kuwi mau malah mbok didone ngene iki ngono kuwi mau. Iku cah wedok yo tak dohno. Lah iya kurang ajar kowe, kurang ajar. Saru ora kena kurang apa-apane. Lah kok saru iku? Lah ora apa-apane kok mbok didone ngene. Iku iso isyarat. Kok iso isyarat ki piye? Tak dohno. Omahku. Omahku, gurine pasar manuk. Guri lah pasar manuk. Ini mau guri pasar manuk. Mana ya? Masak manuk. Tak kira manuk. Tak dudono. Omahku gurine pasar manuk. Bocahe ya seneng aku ya seneng kono. Pokoknya aku ndak rabek lo. Ya, pada seneng ya wis boke rabek lo ya rabek. Neng aku ya susah, Bos. Susah piye? Sing paling tak getuni aku urip ning donya iki siji. Kowe lek gawe anak kang penting iki ben nganggo cara piye to, Bos? Kok rupane kaya pasar kobong ngono lho. Kalau semono kowe nang jero wetenge simbok lagi telokasi bapakmu mati. Bapakku mati? Oh. Mati kena apa? Sambil meledek. Bapakku sambil meledek mati ya kesane Gusti Allah kok iso kena apa. Lah terus ana bapakmu sing saiki kuwi ya seneng aku. Nih maunya saya tak pikir-pikir. Pak sing saiki iki seneng aku men singgo ya saya mikir-mikir. Wong terus piye? Terus piye, Mbok? Bareng kowe disenengi bapak terus piye, Mbok? Udang dohno, Mbok. Aku iki ben ngerti. Apa ya, Mbok? Pokoke sing Mbok. Aku iki arep sak urung entuk bapakmu iki. Aku arep dipek kecamatan. Sampean arep dipek kecamatan. Heeh. Sampean gelem, Mbok. Gomong. Bentuk. Ya kok bentuk? Dipek kecamatan kok emoh. Ngono ku dak gelemi. Lah kok iso mbok kon gelemi? Ben anak-anak balai desa. Aku dipek kecamatan anak-anak balai desa. Iya lah aku ben dipuku kentongan ya le ya. Oh alah, Mbok. Ngomongnya kok kurang cetho iki. Kurang cetho piye? Lah aku dipek kecamatan iku mau. Lah iya gelemi ben anak-anak balai desa. Lah iya ndek putu kentongan. Maksudnya lemu omong iki kleru kok, Bu. Kleru piye meneh? Le, biyen iki aku arep dirapi pegawe kecamatan, ndak ngono ah. Nganggo pegawe. Nganggo pegawe. Lah nek mau kecamatan yo gelemi ben anak-anak balai desa. Nganggo pegawe kecamatan ngono yo le yo. Wong ngomong. Lah aku yo mole mergo aku iki yo seneng karo bapakku sing saiki. Mergo sing gua wis stres. Oh, mergo kok bapakmu yo nggo gawan. Kakakmu saiki iki ora dulu kok dhewe. Ora dulu mengko. Iku gawane bapakmu. Gawane iki kok kowe. Ora pati ngerti aku. Ketane beda. Ora dulurku, ora kakakku kancamu. Cinta dulurmu le. Ngerti kok ngono. Ora buta aku mati. Oh, kok kakase metu. Amin, ya Allah. Bye.
gayan. Piye-piye kowe kondi, Kak? Gayan. Gayan iwat. Adanna alat. Umay baydi. Halo umay. Kupale. Kue melaku-melaku dicokot kiri. Mama, my Queen D.
Widi. Ana me pau ya. Ana mae Bu Inggi dalme Pak Lurah. Lah terus aku kon ngopo kon ngono le? Tuwe kon nutut aja kene. Kuwe tuwe ulo ngono tak omoni. Eto itulah. Diumpono ngoten. Eh kakak. Apa? Kuwe kon lumpulan eh kakak. Kowe kon kumpulan PKK. Kon kumpulan PKK iki terus napa? Disei uwe terus tuwe diwenehi celadang. Celadang opo? Ditumpulan PKK, terus tetok tuwe kon malalono, tuwe ame diutuli. Aku ame diutuli. Lah ki to menis-menis nek aku diutuli. Tuwe ame diutuli itu tandae. Tidur teladam petata. Aku apa diuculi? Terus kon gawe seragam apa? Kowe apa diukuri tukang jahit? Ya njaluk lakon nek kok ngene lah ya. Wes ora petata-petatanan ra popo. Ono duwike. Di mana tu tewu, di mana tu video monitor lo putih itu? Di mana tu sewu? Di terus aku dia nak no, ten, Amal.
Bapak ya gelem. Gelem. Mangsamu lho, lah kok ngamar iki sing mbok nglamar opo? Kuwe apa? Aku. Kok nglamarke? Lah sing ngamar ndek bojo sapa? Ketu. Lah ya kok mbok nglamarke aku? Lah. Tapi ewekku atane itek kok. Ya aku ene. Jangan piye gak iso nyawang. Dak meripate itek. Dek ben itu delok ana apa to tebedotan motor. Terus meripate ilang kabeh. Timbel tulang tamu teweke jomon. Wes dang rabi karo wong. Wis nyawang lah. Lah kowe ambek labi wong biju. Kayak romo cepet. Kondang aku. Ayo kondang cewekku. Ewa ambek dijak omong-omongan. Kowe delok apa de? Nek kowe tuh gak iso. Kowe jangan apa de? Ali-ali. Aku kan iso nyawang. Kena dipondoni. Ini, tidak apa-apa.
anakku sing bagus. Waduh, iki lha awake Pak Pitik. Iki yo senenganku. Diwalek. Diwalite mati di kamu nek ngono. Pengen, pengen. Ora rumah sapa kowe? Sing mbok rasik patuku piye sing patuku? Aja kowe ora nyambut gawe. Pengen, pengen to mangan Pak Pitik. Pengen kowe kulo jalo aku cepet sana gelem patune ya jalo tak wenehi perbakku mesake karo kowe ora apa-apa ndang to lho butuh lho wis positif gak apa-apa monggo moji yo rame akeh. Enak ora kak? Olane ra to ni. Iwake. Mesti enak kan? Thank you.
bareng aku bali ora kondo kowe iki mau. Jane ngono aku yo cekaku iki wis esuk mau. Dikandani karo tangga teparo kuwi lho. Jarene ning omah kene iki geger terus. Rame terus. Jarene kelenteng kuwi nganti bengok-bengok. Jane ana apa? Aku yo ora ngerti. Neng bareng aku ngerti mbok. Kok mentolong men. Elek ok lending ki anakku lho. Nganti mbok sia-sia sing kaya ngono. Nganti mbok dulang kaya ngono, nganti mbok gebyur kaya ngono. Apa kowe wis tega karo klenting? Nek kowe tega karo klenting, aku ya tega karo kowe lho, Mbok. Apa kowe kepengin balik meneh kaya tumindakmu biyen? Sing ngalor ngidul nggawa plastik ora ana sing ngambus. Tundone kowe ngrayu aku. Jarene nek kowe aku gelem tanggung jawab, kowe lunga saka warung pelanyaan. Kowe wis ora nglakoni tumindak kaya ngono. Bareng aku ngerteni kaya iki mau. Mari ngono kuat atiku. Anakmu pirang-pirang ngono telu aku ora ngerteni mbokmu anu bapake. Ewa semono tak tampa. Kelakuan bejijak mbok lakoni yah ono yah mene. Piye? Pegatan. Ono balik nene kali untu. Dedek. Coba. Meneng ora? Yo. Aku nampa kowe iki tulus lho mbokne. Tak ewangi sirah tanggo sikil, sikil tanggo ndas. Paribasane kanggo apa? Golek kaya ngrumati sapa? Anak-anakmu. Ning bareng aku nggawa klenting. Mbok sia-sia kaya ngono. Anjen wong wedok wakek ae. Atene. Tewani, Pak. Gendang nang yo. Meneng iso ora? Nek biyen kowe ngondo jarene rondo. Rondo kuwi sing tau rabi kowe iki sapa? Anakmu telu tak kon gawa. Aku trimo gawa anak siji. Mbok sia-sia. Loro atiku. Antekmu. Duh. Tangoni, Pak, tangoni. Meneng. Iki urusane wong tuwa. Wong tuwa, Pak. Lah ora wis. Sampeyan anggone nguneni aku wis. Lho, sampeyan ki dhisik mulo bola-bali. Sing kleru ki ora aku, Kang. Ora aku, Pak. Kabeh mau sing kleru ku sampeyan. Eh? Kok iso aku? Kok ora? Ketemu pirang perkara? Kok pirang dina? 7 dina. 7 dina. Yen sampeyan rungo 7 dina pamite kerja ndi? Tanggone nyarutang. Warung-warung kae wis tanggung wis tak utangi kabeh nggo apa? Gumingoni anak-anakmu iki lho, Pak. Apa sampean ki ngerti pola aku nang omah? Ngingoni anakmu kabeh ki ngerti sampean? Tak rewang aku guru-guru. Lho kok malah mbok undha mono? Nang aku ki dadi begenggek. Kudune wong tuwa ki omongane ora kaya ngono kuwi. Ana anak-anakmu sing ora ngerti dadine ngerti. Kabeh mau saka polamu, saka omonganmu, Pak Nek. Mbok, apa? Ora loro ati ya. Apa? Ngerti nek anak ojo. Anak gawan kuwi mbok koyokno ngono. Anakmu sing telu ae mbok manja, mbok openi tenan. Lah kok ora tak ngonone piye kaya kenceng iku ora gelem nyambut gawe. Sampeyan iki kudune perlu mikir aku, Pak Nek, ora nyalahke aku. Upama takon ngono lek, Pak. Apa? Awi penasaran. Bokku kok muni gegak begenggek. Jane begenggek iki opo lek? Takon ka
awakmu. Biyen nek ku nemok ya kok perkara kuwi. Lali yo. Uya. Yo. Apa ni? Aku tak takon timbangane aku penasaran yo. Heeh, takono nek tak sauri. Begenggek iki jane apa jawab sing jujur yo. Kowe durung ngerti begenggek kuwi apa le? Yo blas ora ngerti wae. Tak kandhani begenggek kuwi ning awak marai sehat. Duwe duit akeh. Dadi begenggek kuwi ape? Dadi begenggek kuwi ape? Dadi pegangge ape? Alhamdulillah ya Allah, aku anak ibu pegangge. Oh, stres. Anaknya yo gemblung kok. Hey, Kakang Klenting, lo kenal no anak ibu pegangge? Elah, anak pegangge tenang. Bedendek ada apanya? Begenggek jare mbokku mari sehat. Kowe nek kawang begenggek anake glemu. Eh lho. Yo wak. Glemu malah kuat. Begenggek mari sehat. Matoh glemu, matoh begenggek. Menang! Ayung! Buta omong. Alah. Gremo iki apa? Gremo ale malah kuat. Gremo ku apa? Ini iki lho. Gara-gara cangkemmu. Sik, mau sing miwiti omongan sapa, Pak? Lah mau sing glekasi nek anakku Klenting mbok ajar sapa? Lah sing marahi sapa? Mergo aku wis ora kuat ngrasake sampean mulai-mulai ranggo duit, aku ora iso nyarutang, aku isin panen isin. Yo, aku ngopi tong dino ya orang gawa duit kok. Lah iya. He? Tuwe gak gawa duit, Pak. Ora? Yes. Ayo do mati bareng. Mati bareng piye? Kentuk duit. Piye lah, Pak? Kowe mesti begendek lah. Bener nih, Bapak mungkin dhisik kenal aku. Aku nek begenggekan, bapakmu lho sing tuku aku terus. Nek ora tau bayar. Iso, Pak. Cun-cunan. Gede orang bayar. Kau ora tak bayar ya kowe njaluk terus. Yo padha ae kowe. Ora dibayar ya tenengen ngono. Lho, lha piye bapakmu ya gak arep kok ora karena yo maneman. Ora itu. Aja wae to. Gede orang bayar. Meneng iso ora? Lah tuh salam jendek gambayan. Wes, tamar macung cinupet, kowe gelem nampa anakku apa ora? Gelem ora? Yo iya ning yo kudune yo nyambut gawe ora ngene iki carane, Pakne. Gawe, Pak. Medawe. Oh, apa lali? Medawe. Ora mudeng omonganmu. Merga woi. Ya wauti, ya wauti. Apa-apa pilulah telah bilang dip, apa-apa pilulah lagi tadi. Tak ngerti. Astagfirullah lagi. Yo, nenek bone, bareng roh kahanan kau yang niki mau aku rahmin tolong. Le, terlalu pak. Senajan gue ke orang anakku, kau wedelku tegese kau adikku. Orang mau pak gue seneng dari anak ibu gengge mak. Wes, aja dibaleni meneh. Bapak karo simbok mungkin wis kebacut omong kowe. Sing wigati anakmu telu ya tak rengkuh teng tulung anakku rengkuwen yo. Iya ya Pak, yo wis ta. Anakku bakal tak anggap kaya anakku dhewe yen tak mau salah, ya aku dadi sepuro saka ora kuat atiku. Yo wis, aku yo njaluk ngapura. Umpama ana kelature tembung
neng aku tak jajal tonggo teparo itu jarene wong suge iki aku tak jajal jaluk gawean nek menawa aku dikek gawean. Lah iki sampeyan iki mbok sesuk wae. Jane aku yo kangen karo sampean ning mergo kahanan. Aduh udal udal. Dadi aku megawe udal. Tak pamit karo mbokmu. Yo ndame. Mbokne. Iya pamit. Kuwi ape to lha opo? Aku iki pirang-pirang dina ora bali aku nyambut gawe umpama aku kangen karo mbokmu ora ana salah to. Lah iku ora nggowo uwek gak oleh kowe dempen yang bedendek kalau mbok ora mbayar lo. Iki ameh gak mbayar lo. Ndak usah. Ya wis. Ndak usah. Bone. Ayo apa-apa weh. Ora nggowo uwek macam-macam. Oh, ayo. Tak kangen karo mbokmu. Tangi. Udah, oleh uwe. Nggak bukain dia. Hah? Bukain dong lu, mbok. Ayo, dokter. Intip anak-anak. Iya, bisa tak intip mo. Duh, nggak no aku untuk dia. Oh. Hati-hati ya, pak. Sarangnya bapak itu, ya. Pak. Sarang gua kembal ya, gua uwa. Kalau ini gua kembal itu ya tuwe bergawe. Ini kan makannya sama udan. Ojo diwak. Ojo dibuak ya pak. Mungkin ya tuwe tanah penolahan tuwe temen takok weh. Soto titilong. Amek jale. Ya ya. Hati-hati ya, Pak. Di pelutipuan. Ya Allah. Iya, Pak. Kandani. Mulai itu. Ini do nyambut gawe, Pak. Malah dibuat terus. Pak. Ya. Omong iya. Iki gowo. Engko nek timbok meni. Ya Allah. Yeah.
ngono wong kok mlebu metu utang duwe. Sing duwe-duwe iki lho sapa? Lah nuwun. Monggo. Pak De Suratekek. Kok ngerti jenengku? Mbon terkenal, Pak. Terkenal piye? Pak Suratekek niku jarene wong brahweh. Sugiye ora karuan. Lho wis dikonjakno wong akeh. Nggih. Suratekek pancen sugih gajal sawangi. Wah, omah jobyo jejer limo. Keramikan kabeh. Durung sawai. Sawai 5 hektar. Wah, ora tak garap. Lah kok mboten digarap, Pak? Ngopo wong dhuwit sak pirang-pirang kok digarap? Tegalku 2 hektar. Tak tanduri kayu jati. Wah, kayu ngembang. Aku enggak. Mergo mbok dhuwit mate. Nggih, Pak. Sawangen. Jajan. Aku pantes dadi wong sugih apa? Asline nggih mboten pantes. Neng perkara pinter lemak nunut uang dadine ya pantes saya Pak. Iya, balik ini lah. Aslinya orang pantes dadi uang suge. Neng gara-gara pinter nunut uang. Nunut siapa? Nunut mager. Aku itu anggap ganyang. Lagi. Ini ya? Ajeng pantes gamelan Pak. Nak kene iki orang ada pegawaian. Orang ada pegawaian. Anak kula anakmu piro papat lanang kabeh wong wedok kabeh wedoke loro lanange loro Pak lha kowe nyambut gawe apa mboten Pak lha bojomu nggih mboten nyambut gawe ya nganggur nganggur ngene ae anakku mau mati bojomu kok dewangi aku nyambut gawe lho maksude mergo aku Orang sering ngerewangi nyambut gawe. Gajah, kamu nangkuru bumi itu ya belembakan diri. Orang kancak. Gue ya bojoku silih no. Sumpah dia ya orang. Nek bojo sing dikben ngono lah pak. Nek niki tak openane. Bojo dikben sing di. Bojo dikben bosokan gue kayak. Langge. Ampun ngoten apa, nek menawi wonten gawean. Tak gawean ki akeh. Nanging aku ora duwe dhuwit. Mbok nak paringi mangan-mangan mawon tak gawane muleh, Pak. Padha ae aku sewengi iki mang yo mangan. Lho, maksude sampean iki omah blegedu niki omah sampean apa lho? Aku dikongkon nunggu omah. Wong iki merantau ning sampean iku mek tunggu omah. Tunggu omah. Padha babune. Wakek ah. Tambah lagi, ya boleh.